adegan 3 adalah eman-eman. Syair ini aslinya adalah dari pemberian oleh Bugima. Ini perkenalan saya dengan Bugima ketika tahun 2006 saya berkunjung ke rumah Bugima waktu itu untuk survei tentang kesenian rakyat yang hampir punah. Saya datang ke rumah Bugima, ngobrol dengan Bugima, kemudian ketika pulang, Bugima memang memberikan syair dengan ke saya, itu ada Mayang Sari, Kembangi Pucang, Garap Sawanan, itu diberikan ke saya. Katanya untuk oleh-oleh dari Dalang Gentrung. Dan Bugima sudah sedo beberapa tahun yang lalu. Dari syair yang 4 baris itu kemudian saya eksplor, kemudian saya berikan tambahan beberapa syair lagi saya buatkan, dan saya ingat ada, dulu saya pernah ingat ada syair Banyuwangian yaitu Eman-eman. Dan itu juga saya terpengaruh dengan ada syair Islam yang lama, yaitu eman-eman wong gak sembayang. Nabi Yusuf ganteng sembayang. Eman-eman wong gak sembayang. Nabi Sulaiman sugih sembayang. Saya teringat pada itu. Kemudian itu adalah perjalanan saya ketika mendapat dari Bugima itu. Saya ada perjalanan ke wilayah Situbondo, wilayah Banyuwangi. Kemudian saya tertarik untuk membuat syair itu untuk saya lengkapi lagi menjadi bungkus adegan yang 3, yaitu eman-eman. Dalam eman-eman ini memang ada unsur Banyuwangen dan rebananya memang rebana Gentrung. Karena itu ini juga eman-eman ini adalah saya beri nama Gentrung Banyuwangen. Jadi seperti itu terciptanya karya yang ketiga, pada adegan ketiga, eman-eman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Om. Nang ndi wong? Metu iki pasti. Mlaku-mlaku. Om. Ngene iki lho. Kemprok. Gak disiplin. Ngono nuturi aku disiplin. Wonge dhewe gak disiplin kok. Terbang lempraan. Loh. Duwe iki. Kloso anyar iki wingi gak ono lho iki kloso iki. Si aneh iki. Om. Setiwas ado-ado. Kluwek bang, kluwek digaring. Gak di penggawean liya ta. Om. Ya, siapa itu? Loh, aku Om. Aksi. Oh, niki. Tekon dia yo, aduh. Yuk, urusi. Apa? Setengah hari aku bongkar-bongkar buku, bongkar kertas. Aduh, habis ketemu sih, selamat lah habis. Aku seneng. Tak tolek sedino iki. Aku seneng. Ndelok mau seneng. Kloso anyar iki. Wingi gak ono iki. Oleh tekon ndi? Iya anyar. Sapa sing teko? Sapa? Ya aku tuku. Gak mungkin. Gak. Lah kok gak mungkin sih? Ya mungkin lah sih. Duit berarti tuku kloso. Lah terus sapa nek lah katene tuku kloso gak ada duit ngono. Ya sauren utangi rek wingi. Kapan utang? Jare kon kei kok saiki utang. Ilmu pekon niku ngene iki. Wis tak ikhlasno. Oke, sip. Oke, tak ikhlasno. Jare kon kei sih, gak utang waktu iku. Tak kei nek gak ono duit, nek ono e balekno. Oh, ya wis iya ya. Tak balekno. Apik Om klosone Om, unik Om. Ya apik sih. Tapi yo gak ngene Om, sampean tuku kloso kok koyo ngene. Apa Om? Yo kloso mayat iki. Kok iso ngene tuku kloso ngene? Ya memang
Ya cek eling sih nek meneh dadi mayit. Ini kan meneh kabeh dadi mayit. Ngelingno kon iki. Lah apa Kon urusan? cek eling. Meneh dadi ya dari ngelingno nek meneh kon dadi mayit. Dhisik enom kok. Ya sampean iku kudu eling iki makane disian Ya gak sampean. ngelingno tok. Aku ya tak elingno awakku nek meneh bakal dadi mayit. Ngono lho sih. Api. Api. Ngetren iki kok susu. Di meneh tik mati. Hah? Saiki wis anci-anci klosoe mayit. Oh sik akrab. Ya, iku perlune. Jadi mati ku wis enak wis kenal lah minimal ambek klosoe dhisik ya. Akrab. Iya. Apa iku? Catatan Ya, apa? ya Surat iki, apa? ya. Surat ta? Surat lho. Apa ae kok surat terus tuwek sih. Iki lho. Ya iki ndak tolek iki Mang, mulai awan, mulai isuk Mang. Apa? Aku iki tahu ketemu Bugimah. Bugimah. Bugimah iku almarhumah wisan, dalang kentrung. Banyuwangi. Banyuwangi mosok ana kentrung sih, prasaku gak ana kentrung sih. Loh, gak ono. Tulungagung Bugimah dalang kentrung tapi wonge wis almarhumah, wis sedo. Pirang tahun sing dhisik. Aku ketemu dikei syair sih. Nah, iki syair. Iki syair. Eman-eman iki. Kok arek TK kon iki maca. Loh, tulisane eman sing nulis sing salah. Eman. Eman. Judule eman. Iya. Nah, iki tak kei judul eman. Heeh. Iki teko Bugimah. Sing ndi? Sing nisor iki, nisor. Mayang Sari iki teko Iya. Mayang Sari. Mayang Sari kembange pucang. Heeh. Garap sawah nandur jagung. Sampai sak menit tok iki. Iya, petang baris iki. Titike, mek titik iki tok. Ya iya sih. Lah liyane pokoke iki, sih. liyane iki sapa liyane? Liyane sapa liyane? Maksudmu sing Lho, iki nulis. tulisane dawa iki lho, liyane sapa? Ya aku lah sih. Wah, wis gak mungkin. Gak arif. Gak mungkin, gak percaya. Gak. Lah apa? Wani lho kan. Biasa nyuluk lah apa nulis-nulis ngono. Gak oleh. Gak. Lho. Iki ge bondone nyuluk nek gak ono saire iki terus ya apa nyuluke? Kan iku ya apa sih? Karo. Iki ge bondone nyuluk sih. Ngono lho sih. Kayak kentur iso iki ya. Ya iso ayo apa gak iso? Kayak Wong model, masalah teko kentrung. kayak model Banyuwangi. Maksudmu? Kentrung Banyuwangi. Ya gak apa-apa. Coba. Ya ayo, Lah ayo. Ayo. main apa? Ngene-ngene. Pakai terbang ini pilih ya lho, sini kan cocok senenganmu. Oh, main apa? Main terbang. Sing ndi aku main sing ndi? Sak karmu sing enak sing ndi? Sing ndi? Wah, kok lak biasa seneng sing iku. Oke. Ayo, wis. Ya. Ya Allah. Ngomong rek, ngomong. Iya, masih aku yang ngomong kon. Ayo, tak Saking tabui. titipi ayam, gak titipi ayam gak tak mau. Ngono. Ya. Tak tabui. Iya bisa. Bismillah. Bismillah. Eman. Aduh eman wong gak sembayang. Eman, eman.
Aduh eman wong gak sembayang, eman wong sing sembayang, wong sembayang tulinan janji, tulinan janji ngecewakno ati, wong sembayang nglalekno isin. Eman, aduh eman wong gak sembayang, eman wong sing sembayang, wong sembayang sapane pundan pengen selamat, pengen akeh rezekine, wong sembayang sapane pundan eman. Kada sekarang bandeng nener dipangan ulo, ojo ngawur mimpin negara, pemimpin gak bener nek mati dipangan ulo. Moh, Kak. Loh, Kak. Kak. Loh, apa dibuak-buak terbang dibuak sama maksudmu apa? Kak gelem pangan ulo. Moh, wis main dhewe. Main dhewe mulai aku. Kak gelem pangan ulo gak mrene ya. Lha apa? Kak. Loh, apa maksudmu apa? Gak enak pangan ulo. Gak Ya cocok. ngomong ngono. Pemimpin yo, pemimpin dipangan ulo kelamut dimut-mut tambah enak dhek. Loh, maksudmu oh, protes ngono te karepmu pangan apa? Bajul. Boyo. Ah. Celep keras copot plontir gak karuan. Untune boyo ngene-ngene. Lah iya. Calinge lho. Krasa. Kretes dulu. Nek umpule dimut-mut tok, Om. Enak dimut-mut. Bener ya. Yo wis setuju. Boyo. Oh. Nek boyo tak lanjut. Iya, boyo. Setuju. Mulai. Ya, boyo. Iya, saya. Boyo. Temen boyo. Ayo. Temen lho. Iya. Pemimpin gak bener nek mati dipangan boyo. Mayang sari kembange pucang garap sawah
Ojo lali nggonmu sembayang menghadap Allah kang maha agung. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasul